Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syarrafal mu'minin ala sa'iri ibadih wa syarrafal muttaqin wal ulama wassalihin haisu amara hadhil ummah bittiba'ihim limutaba'atihim li sayyidil mursalin wassalatu wassalamu ala man amara ummatahu bisabati ila siratil mustaqim wa wa'adahum bidukhuli jannatin na'im wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa mukhibbihi ila yaumiddin insyaallah ja'alallahu Anis Baswedan wa Muhaimin min ahlil iman wa min ahlil islam wa insyaallah sayakunani min ra'isi hadhil baldah al-ma'murah al-marhumah ma'a wakilir ra'is insyaallah amin amma ba'd. Panjenipun Agus Romo Kiai Haji Ahmad Wafi Mimun, panjenipun Habib Abdullah Bakil, sedaya para habaib, sedaya Romo Kiai, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, niki acara dadaan nanging acara menika menindaklanjuti wekdal kula pikantuk dawuh saking Mbah Wafi. Dereng ana angen-angen calon wapres nembe glenak-glenik capres Bapak Anies Baswedan, kula ditimbali Gus Wafi sowan wonten ma'hadipun keungaran nanti Kraken ya. Dereng ana angen-angen wapres nembe glenak-glenik kepengen capres, kula ditimbali dijak khidmah ngusung Bapak Anies Baswedan. Mbok menawi sing dosa mirawuh khususe masyarakat mriki ya rada gumun kok dengeren asnawi gelem cawe-cawe. Mergo ya ono ya ini kon ndonga tok no urusan partai wis muah kula niku. Tapi keranten niki ono faktor kalih, setunggal pancen ya kepengin duwe presiden sing istimewa. Kula nek biji istimewa iku gampang. Tak delok kok bahasa Inggris kok andik kok istimewa ngono. Senajan kula iku ya ora patek iso bahasa Inggris. Cuma nek ulangan ya rada entuk akeh wong sing biji ya gurune dhewe. Tak sampunipun kula didhawuhi Mbah Wafi, endi-endi perkara iku nek anut guru ora ana gagal. Menang ya sukses, upama ora kalah ya sukses. Lu kok nek kalah wong ora kalah kok nek kalah. Anggen nembe niki kula gadah semangat melu cawe-cawe. Dan iki wau saking PKB nggih tak paringi undangan wong PKB melu ngusung Cak Imin nggih. Kula niku urusan partai mulai mok telung glinter niku mboten nate semangat timbo iblas. Cuma nek ana sing mriki ya donga tak dongakno. Nek sing kula cocok ya tak dukung, sing ora cocok ya sangger meneng wae temen. Nggih.
Lan iki beliau rawuh wonten mriki dalam rangka ngaji bareng. Nggih, ngaji bareng kalih maringi wawasan mangke supados kula panjenengan sedaya sing sampun mantep ben tambah mantep. Kira-kira sing rawuh mriki kabeh tak delok nggih pun mantep kabeh niki. Kula soalé rada apal wong-wongane. Lha niki wau kula didhawuhi kali Mbak Wafi, tulung sampean kok gawe syair katelung bet ta pirang. Rong bet ta telung bet sing ana Anies Baswedan. Niki wau tak gawe teko mayong toko omah alhamdulillah. Sampun dados mangke tak waca minangka donga nggih. Nggih sampean amini. Ini niki watake ya wis ana sing greneng-greneng kok. Wah iku besok nek ya entuk berah ngono mate. Aku nek ana ngono-ngono iku wis ora patek seneng. Nggih, kula niku mboten patas remen ngoten-ngoten niku. Kula niku duwit-duwit niku akeh lah anggar halal niku seneng kula. Akeh lah anggar halal niku senengane kula. Mulane kula niku diporan pereni wis ora tau ana semangat. Ya ora kok sok suci tapi ora patek seneng wonten mawon nggih. Menjengene ora patek seneng ya ora patek tak usahani. Kula sing jane seneng iku pengen rabi neh. Tapi urung wani niku. Kula yakin semari ora ana sing ewangi donga iku. Lha niki kula namung delok teko TikTok TikTok, Facebook Facebook, YouTube YouTube. Niku nek sing maju Anies Baswedan kok anjen marem temenan ngoten lho. Wong kok sembarang paham ku piye? Ekonomi paham, wis masyaallah. Kenegaraan paham, kesuksesane teruji, nggih ra? Ditakoni model apa yang ngasek Rocky Gerung ku bingung leng takon. Ngira padahal Rocky Gerung biasanya noakoni sopoe kan plastis-plastis ngira niku piyambake iso kuat kompal kok nakoni Anies Baswedan kalah ngilmu nih ngira cuma kula urung dikei kesempatan nakoni ya niku ampun sing mare soale ora bakal nggih lha niki kula kersa didekei mbah wong ling donile dateng kula monggo. Kula niku wis taloh dinilai wong. Kula iku sing tak kepuwengeni dinilai Allah tapi sing sae. Kuwi iku sing nembe tak usahakno niki. Ya pas dilongkas yo mati kira. Duka nek sampean mbok suwe mbok sedelo. Ya terus niki kula kepengen lagi berusaha piye supaya untuk biji teko Allah tapi sing sae ngoten. Nek di biji uang ni gue, leh setelah garing aku angger ngono nek biji lah. Uang gue angger hati nih seneng ususnya dawa yang biji nih. Apa nek hati nih sumpek, duit ran duit, akeh utangin nek biji yo. Leh ngono nih gue lumrah, tak anggap sego janganan es teh nanya. Lah kula kersa didekeki niki sepindah mergo sing paling gede mboten masalah Pak Anies Baswedan. Mergo iku wis karuan gedhe. Ning ana sing paling gedhe kula didhawuhi Mbah Wafi nggih. Sami'na ngoten mawon. Mbok menawi sederek-sederek alumni khususe wonten ingkang radi SK. Lah ndak syekhmu iku Mbah Wafi ta no. Sing dadi masalah mboten kok Mbah Wafi utawi sanese Mbah Wafi. Cuma sing awal kula didhawuhi durung ana apa-apa, durung ana krentek dingah-dingah niku beliau ingkang sampun ngawali dawuhi kula. Dadi muga sing dhisik nggih dhisikno mboten kene. Mboten kok berarti kula nyepelekaken masyayikh sarang sanesipun, saestu mboten. Nggih. Niku lah kula matur nuwun jenengan kersa rawuh wonten mriki, tambah matur nuwun mangke nek iso wong siji nyebar ring wong 100. Nggih. Ngene iki aja mbok terusno, duwite pira? Walah. Pikiran mangkal di rumah ati ya.
aja mbok terusno duwite piro. Pak Anies niki sing kata relawan. Relawan ku rela napa? Relawan. Jadi niki wau nggih relawan sing teratak nggih diteri wong. Kula mboten ngetokno duit kursi nggih diteri wong. Nggih jajan nggih diteri wong. Dados nek jenengan tak suwuni tulung wong siji iso ngejak wong 100 ya aja takon duwite pira. Nggih wong jenenge relawan. Nah, niki terpaksa kula libataken termasuk pengawasan rutin ingkang kula jebeng merga pikiran kula nek kula takzim dhateng guru kula ya njenengan kudu melu takzim dhateng guru kula. Ngoten pikiran kula. Dados supados nek tak angen-angen kapan sih kita duwe pemimpin sing kaya iki. Loro niki lho, setunggal Pak Anies Baswedan, wakile Pak Muhaimin. Kira-kira sampean bakale nemoni kesempatan sing ngono ngene iki neh nek iki ora hasil iku kira-kira pirang puluh tahun neh atau bahkan atus tahun nek iki wis dak berhasil. Pikirane ngoten mawon sederhana ora usah muluk-muluk nggih nek iki ora hasil kira-kira untuk calon pemimpin sing ngono iku kapan pirang puluh tahun neh nek niki mboten berhasil lah pramila ora kok mergo napa nggih istilahe benci sana sini atau menyepelekan sana sini mboten. Mulane nek ana apa-apa iku ayo do diapik-apik wae dhewe aja ngelek-elek wong liya. Nah, sing diapik-apik ku ya sing pantes anjen sing apik tepenan nggih. Mulane kula iki mbok arani piye-piye lah ning ya ana yaene anjen lagi semangat ya dina iki mulane. Ya ana yaene ra tau semangat. Ngasek calon-calon ku nek apirene mikir kok. Asnawi ku rada angel. Temenan niku tek bupati tek napa ora kok kula iku kemlindi. Nggih. Ning niku sing wonten. Lah niki alhamdulillah malih sepindah malih alhamdulillah jenengan kersa rawuh mangke syukur-syukur saged wong siji ngeret wong 100 khususnya sing perwakilan jamiah ngaos. Niku nek per jamiah kan ngejak sak desa. Nek sing desane gedhe sing ngaos kan ngantos kuatah niku. Kados Juwono ngoten kan ngantos 800 hadirin atau sendang itu sekitar 400. Kados wonten sing kuatah niku jedes, jedes tangga mriki lho. Nggih sekitar wong selawe. Mergo dianggap tanggane dhewe. Elek sing mulang tanggane dhewe kok ngono. Jedes niki lho negara Jedes. Alhamdulillah nggih nek selawe nggih wonten sing ngaji niku. Nggih, niku nek ditotal lek kira-kira 20.000 nae nggih wonten. Lah nek sing ngaji total 20.000 terus wong sijine nggawa 100 dak ya wis waki nggih. Muga-muga Allahumma namung mekaten lah niki kula tak nyampekno pesene Mbah Wafi wau. Selawate padha nggih. Maulana Yasal nggih. Sareng-sareng nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi sakanal islamu bil ulama maula yasalli wasallim daim
iman. La habibika khairil khalqi minni wa bi du'a awliya wa hikmatil hukama hasyi sana ya rab هذا الدعاء فاستجيب منك لنا سؤلنا بجاه خير الورى والعلماء أولياء يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. آمين آمين ربنا Baswedan. Amin amin Rabbana hasil muhaiminina. Amin amin Rabbana hasil lana baswedan. Amin amin Rabbana hasil muhaiminina. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.